Sama harus ndandosi napa riyin ibu-ibu? Manah ataupun hati. Dados nek hatine kiyambak sampun dipun dandosi, hatine kiyambak dipun isi sesuai porsinya, maka juga jasate bakalan dados jasad ingkang sae. Nah, hati ini harus kita isi apa ibu-ibu? Panjenengan sedaya misale kagungan gelas niki biasane dipun isi teh manis. Leres nggih Bu nggih? Nah, gelas yang biasanya dipun isi teh manis wau kok kalih panjenengan dipun isi nuwun sewu iwak jaher utawi grameh kinten-kinten cekap napa boten? Boten cekap nggih, dipun presani nggih boten wangun ngoten nggih Bu nggih. Semanten ugi hati kita panjenengan sedaya, hati kita juga harus kita isi dengan napa nggih? Isi ingkang pas, isi ingkang sesuai porsinya. Nopo isine ati kita panjenengan sedaya? Apakah dipun isi utang? Apakah dipun isi nuwun sewu babakan dunia? Boten. Dawuhipun guru kula, sebelum hatine kiyambak niki dipun isi perkara dunia, harus kita isi dulu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dados manai dipun iseni Gusti Allah. Babakan donya mboten menapa Bu dipun penggalih karena kiyambak memang hidup di dunia dan perlu sangune gesang teng alam donya. Mboten menapa menggalih kiyambak nuwun sewu bondo donya mboten menapa, tapi sebelum menggalih bondo donya harus jauh lebih dalam kiyambak atine dipun iseni Gusti Allah. Karena niki ingkang badhe ngayemaken manah, ngayemaken gesang kita panjenengan sedaya. Contoh ngenten, kula wau aturaken ida sholahat sholahal jasadu kulluh wa ida fasadat fasadal jasadu kulluh. Kenapa? Nek hatinya bagus jasate juga bagus. Nek atine awon jasate nggih dados awan awon. Contoh kecil, ibu-ibu misale tenggen mriki biasanipun kita panjenengan sedaya pas wulan Syawal ngenten niki enten ponakane silaturahim, delalah ponakane kok pas wulan Syawal mboten silaturahim wonten daleme panjenengan, tapi silaturahim tenggen sedaya dalem sing enten teng Karanganyar. Jenengan sakit hati napa mboten Bu? Sakit hati nggih Bu nggih. Pol gendikane Bu Rehana. Teras contoh malih niki enten ibu-ibu Borobudur niki tanggi nggih besti pisan, delalah bestine kagungan damel. Kiyambak mboten disambat, mboten dingendikani gelo napa mboten. Serik pol, masya Allah. Sakitnya tuh di sini nggih Bu nggih. Sakitnya tuh di sini. Niki contoh kecil. Mangke nek sakitnya tuh di sini, nopo sampun kiyambak penggalih, sampun kiyambak lebetaken manah. Kadang kita panjenengan sedaya karena kekadaan penggalih ngantos ngraosaken dahar mboten eco, sare mboten saged nggih Bu nggih. Mangke nek dahar mboten eco, njuk pun entene namung menggalih mawon sehingga kadang menyebabkan asam lambungnya naik, kadang marah-marah hingga darah tinggi. Leres nopo leres? Niki disebabkan karena apa? Sakit hati karena penggalih kita panjenengan sedaya, penggalih kiyambak pikiran kita sendiri yang menyebabkan jasad kita kirang sehat. Dados salah satu ikhtiar kiyambak nek kepengin sehat nggih kedah ndandosi manah. Manahe dipun isi napa ibu-ibu? Gusti Allah. Sedaya kiyambak pasrahaken, kiyambak bangsolaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nek kok kiyambak menggalih dawuh-dawuh Gusti Allah nek panci teng mriki kados dipun ajaraken Kanjeng Nabi al-insan mahallul khata' wan nisyan. Menungso niki panggenane lepat kalih panggenane supe. Dados mbok menawi ponakan boten silaturahim niku keranten supe kan bisa jadi nggih Bu nggih. Nek kiyambak menggali ngonten walah nggih pun boten menapa alhamdulillah malahane boten kelong artone.
Nah, kan boten nyangoni, ngoten nggih Bu nggih. Oke. Nah, terus enten tanggine teng mriki bestine boten nyambat kiambak nek kemutan. Oh, menungso niku panggonane lali kalih panggonane luput boten menapa. Malahane aku ora kesel. Kan ngoten Ibu, nuwun sewu. Nah, ngoten nggih Bu nggih. Dados kiambak nek kersa mengembalikan sedoyo yang kita alami niki kepada Allah Subhanahu wa taala kalih ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi insyaallah dadosaken kiyambek boten kekadahan menggalih ingkang sakmangkin dadosaken jasadipun kirang sehat. Senaosa nggih wonten ibu-ibu penyakit niki memang asli saking Gusti Allah. Ujian kagem kita panjenengan sedaya, tapi tidak ada salahnya kiyambek ikhtiar ndandosi manah supados jasadipun nggih nderek sae. Ngoten nggih ibu-ibu. Dados monggo caranipun dandosi manah niki nek seperti dawuh wonten Al-Qur'an niki ingkang berkaitan kalian ngeker hawa nafsu dipun ngendikaaken bismillahirrahmanirrahim kula pendet intine wal kaziminal ghaidha wal afina anin nas. Allah, pun ngantuk napa dereng? Dereng. Pun pengen kondur napa dereng? Dereng. Sampun dahar napa dereng? Dereng malah Masya Allah. Oh nggih, sampun pikantuk nggih badhe dipun asta kondur. Oh nggih, panci NU estu nggih. Kados ngendikane ning Umi Laila, melu NU pancen nikmat. Masya Allah, Alhamdulillah. Mungkin-mungkin tidak hanya berkat tapi juga berkah. Ngoten nggih Bu nggih. Allahumma amin. Kula terasaken matur dugi napa Bu? Berkat. Sinten sing ngandikane berkat. Masya Allah, niki kula terasaken matur kala wau kula aturaken ingkang babagan ngeker hawa nafsu niki kiyambak memanage hati kita supados tidak gampang sakit hati, supados tidak gampang marah-marah, tidak gampang godop-godop, tidak gampang kecewa. Dawuhipun Allah wal kadziminal ghaidha wal afina anin nas. Nek sampun niki dawuhipun Allah wallahu yuhibbul muhsinin kiambak bakal dipun tresnani Gusti Allah. Niki sepindah wal kadziminal ghaidha. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya niki berusaha ngeker hawa nafsu. Napa Ibu? Oke, kok senyum-senyum sendiri nih? Nah, ngeker hawa nafsu, sepindah harus ngeker hawa nafsu. Karena apa hawa nafsu niki nek kok kiambak biarkan liar, kiambak biarkan negar-negar bisa merusak keadaan. Contonipun kula contohaken hawa nafsu niki ibarate kuda ataupun jaran ngaten nggih ibu-ibu. Jaran niki nek boten dikurung, boten dikandangi, kinten-kinten bisa merusak tanduran napa mboten? Nggih, karena boten dikandangi. Tapi nek dipun kandangi jaran niki nggih saged dados jaran ingkang sae. Semanten ugi hawa nafsu kita panjenengan sedaya. Nek kita biarkan negar-negar boten kiambek keker, boten kiambak tahan, maka bisa merusak keadaan seperti halnya jaran. Contoh piyantun ingkang boten kersa ngeker hawa nafsu, kadang enten keadaan yang tidak sesuai dengan harapan kita. Kita kecewa, kita marah-marah, enten tanggine boten sae kiambek marah-marah, sedereke boten patos sae kiambek marah-marah. Bahkan lebih parahnya kadang nek kiambek pas kesusu tenggen jalan teng mergi delalah kok enten piyantun nyebrang dangu ataupun kendala-kendala lainnya, kadang sampai ada piyantun-piyantun niki mengeluarkan kebun binatang. Nah, naudzubillahi min dzalik. Dan yang keluar niki bahaya ibu-ibu. Kebun binatang yang diucapkan niki mboten kok hewan-hewan ingkang imut-imut kados dasar panda, dasar penguin, ngoten mboten leres nggih. Ingkang dipun sampaikan nuwun sewu, hewan-hewan ingkang kirang sae niki biasanipun piyantun-piyantun ingkang remene marah-marah misuh
misuh. Nah, maka dari itu monggo sak mangkene kok sampun misuh-misuh dadosaken nuwun sewu, buruknya keadaan, rumitnya keadaan. Maka dari itu mugi-mugi kita panjenengan sedaya tenggene wulan Syawal niki dipun paringi kesempatan dados piyantun ingkang waget ngeker hawa nafsune. Hawa nafsu niku memang musuh terbesar kiyambak ibu-ibu, lebih dari setan, karena hawa nafsu niki ada di dalam diri kita panjenengan sedoyo. Maka dawuhipun Kanjeng Nabi al kayyis mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Mbak nek kepingin dados piyantun ingkang sae harus bisa mengendalikan hawa nafsune. Napa malih orang-orang seperti kita panjenengan sami kawula-kawulane Gusti Allah sing tasih kadang-kadang niki kadang muslimatan, kadang dangdutan, leres Ibu. Nah, kadang rawuh. Walah Masya Allah, boten menapa. Memang kita manusia kadang-kadang Ibu. Kadang teng mriki tindak pengaosan, kadang tindak salehonan. Nah, preso saleho mboten, Bu? Oh, mboten Masya Allah nggih. Niki nek tenggene daerah kula tasih musim niki saleho Ibu. Masya Allah. Nah, dados para rawuh ingkang kawula mulyakaken, hambane Gusti Allah ingkang kadang-kadang kados kita panjenengan sedaya niki monggo kiambak berusaha semaksimal mungkin untuk ngeker hawa nafsu kita panjenengan sedaya sing biasane 24 jam nonstop namung meresani HP mawon, nek boten scroll TikTok, YouTube nggih Shopee, teras nopo niko malih Lazada, enten malih nopo to Ibu niko nah pun nggih sampun Shopee, Lazada, enten nopo malih pun werni-werni niko. Nah, nggih pun apal pengalaman pribadi niki Bu. Terus kita panjenengan sami sing biasanipun kados mekaten mugi-mugi sak menika waget ngeker hawa nafsune. Sing biasane wungu sare langsung meresani HP enten Bu. Kathah badhe sare meresani nggih HP, badhe dahar nggih scroll HP, bahkan nuwun sewu melebet kamar mandi nggih ngasta. Masya Allah, mugi-mugi pinaringan barokahipun Samsung. Amin, sinten sing amin, Masya Allah. Nah, tapi HP niki sakjatosipun waget kiambek gunakaken kanthi kesaenan tergantung siapa yang menggunakan. Ngeten nggih Ibu-ibu. Nah, mugi-mugi kiambak scrollnya niku scroll yang bermanfaat. Allahumma amin. Nah, niki monggo sareng-sareng ngeker hawa nafsu wal kadhiminal ghaidha saklajengipun wal afina anin nas. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya saling memaafkan. Nyuwun ngapunten niki gampil, tapi nek badhe maringi pangapunten kalian piyantun ingkang sudah menyakiti kita, piyantun sing sampun ngelarakaken manahe kiyambak, kadang kiyambak tasih kabotan. Badhe tindak muslimatan kok enten piyantun sing menyakiti kiyambak rawuh, kadang kita memilih tidak rawuh daripada bertemu kalih tiang sing menyakiti. Leres napa leres? Leres Masya Allah. Tapi nek teng Borobudur mboten enten nggih Bu nggih. Mboten enten. Oh mboten kathah tapi sekedhik. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nah niki monggo kiambak jangan kotori hati kita dengan rasa dendam kepada makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Karena tidak insya Allah nggih Bu nggih. Memang niki butuh perjuangan, pengorbanan dan kesabaran yang luar biasa. Karena ganjarane nggih swarga, pramila nggih perjuangane luar biasa. Nek hadiahe piring cantik, panjenengan cekap tumbas daya sing sekilonan niko Bu, insya Allah angsal piring cantik. Tapi niki hadiah swarganipun Gusti Allah, hadiah ridhonipun Allah, menawi kiambek kersa memaafkan orang lain. Monggo kiambek udari malih apa yang masih ada teng manai kiambek mbok menawi tasih menaruh rasa benci kalih tiang sanes, raos mboten remen kalian tiang sanes,
niki adalah penyakit hati kita panjenengan sedoyo. Maka dari itu hawa nafsu niki ambek monggo kita kalahkan supados nopo yang menjadi rasa dendam, rasa iri, dengki, serai yang ada di hati kita udari sareng-sareng niki termasuk hawa nafsu. Pramila ngendikane Gus Dur niku nek tenggen syair ngendikaken gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese iri lan meri sugiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ya Rasulullah. Ya Rabbi asani wa taratin wa fataya jirotal alamin ya uhilal judi wal harumin ya uhilal judi wal harumin. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek ngendikanipun Gus Dur wonten syair ngendikaken nek gampil kebujuk kalian nafsu dadosaken manahe sengsara. Ngoten nggih Ibu-ibu, mugi-mugi kiyambak tidak termasuk piyantun ingkang ngraosaken sorone manah, sorone gesang. Allahumma amin. Iki monggo sareng-sareng kembali ke laptop wal afina anin nas. Sareng-sareng saling memaafkan satu sama lain. Mugi-mugi kiambek dipun kiatakan karena kita semua niki tidak punya kekuatan, kiambak tidak punya kekuasaan. Sedoyo adalah kehendakipun Allah, pitulunganipun Allah. Adanya kiambek waget makempal wonten mriki niki karena pitulungane Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makane monggo sareng-sareng kita panjenengan sedoyo teng mriki lebih mendekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu wa taala karena memang ingkang waget dadosaken sekeco napa mbotene gesangi kiyambak niki namung Gusti Allah. Pramila setunggaling sahabat ketika nyuwun curhat kalian Kanjeng Nabi, matur dateng Kanjeng Nabi tentang permasalahan hidupnya, Kanjeng Nabi ngendikaaken fasbir dipun dawuhi sabar fal yukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Enten sahabat niki mengadu dengan kerumitan gesangipun karena banyaknya cobaan dari Allah. Sahabat matur dateng Kanjeng Nabi. Dados sahabat niki nek kok merasakan gesange mboten sekeco, curhate langsung kalih Kanjeng Nabi. Matur kepada Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bagaimana hidup kula sing kados mekaten niki? Banyak sekali yang kula rasakan, banyak sekali keruwetan ingkang menimpa kula. Dawuhipun sahabat ngonten, lajeng Kanjeng Nabi dipun dawuhi fasbir, sabar. Sabar niki gampil napa mboten Ibu-ibu? Masya Allah, nggih butuh perjuangan nggih niki Masya Allah. Sabar dipun dawuhi Kanjeng Nabi, dipun dawuhi sabar. Ugi falyukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Selain sabar juga harus memperbanyak kalimat hauqalah.
Karena kalimat hauqalah niki insyaallah mangke waget ndadosaken imbetipun ayem manah kita panjenengan sedoyo. Ketika sumpek, ketika ruwet, ketika merasakan hidupnya rumit, cobaannya banyak, maka perbanyaklah membaca kalimat hauqalah. Terus pundi kalimat hauqalah ibu-ibu? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah dengan memperbanyak kalimat hauqalah iki sah mangke ndadosaken kiyambak ngraosaken ayem, tentrem, ampun namung 1.200 kalih 100 niki tasih sekedhik paling boten nggih 1.000 ngoten nggih ibu-ibu. Nah, masyaallah monggo sareng-sareng kita panjenengan sami ngadah-ngadahaken dzikir dhateng Gusti Allah karena memang yang bisa membersihkan hati niki dengan memperbanyak kemutan Allah. Nek kok nuwun sewu, teng mriki hati kita iseni dengan perkara-perkara selain Allah niki ndadosaken ruwet, ndadosaken pusing. Sing boten marai pusing di dunia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Garwane kiyambak pun kadang ndadosaken pusing leres napa leres? Nggih, garwane kiyambak kadang menjadi cobaan untuk kita. Putrane kiyambak kadang nggih dados coba leres ibu, leres. Pekerjaan kita kadang juga menjadi ujian untuk kita panjenengan sedoyo. Tapi panci estu sedoyo niki nggadahi keruwetan kiyambak-kiyambak ibu-ibu karena Allah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sing tenang, sing ayem ibu-ibu. Allah niki oke, sing tenang nggih Bu nggih. Niki pun lajeng kondur napa dereng? Dereng oke. Badhe pukul pinten antuke kondur? Pukul gangsal saestu asaripun pukul pinten teng Borobudur? 6. Masya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken pokoke kados biasanipun nggih menawi sampun bosen dehem mengaten mawon. Oke, masya Allah pen langsung didehemi niki. Kula tak pamit mantep. Nerasaken matur kalau wau kula aturaken bahwasanya kita panjenengan sedaya niki sareng-sareng monggo dadosi manah iki ya Mbak kita perbanyak Allah Subhanahu wa taala karena apa? Segala yang ada di dunia ini mesti berpotensi mengecewakan kiyambak. Kadang garwane membuat kita kecewa, putrane membuat kita kecewa, orang tua kita pun bisa mengecewakan kita. Karena memang sedoyo niki makhluke Gusti Allah ingkang dipun titahaken dalam keadaan dhaifah, dalam keadaan lemah, dalam keadaan apes. Kita semua mempunyai keterbatasan. Terbatas ibu-ibu. Kiyambak mboten gadahi keluwehan-keluwehan ingkang sae. Sedoyo kesaenan niki gadahipun Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kadang nek kok garwane mengecewakan, kadang pekerjaane mengecewakan, putrane tiang sepuhe mengecewakan, kita kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipun kembaliaken malih dateng Allah nggih boten menapa, dipun jembaraken malih manahe. Sedoyo niki tidak akan terjadi jika tidak dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu monggo sareng-sareng kiyambak berusaha rido, berusaha remen kalian sedoyo ketetapan-ketetapanipun Allah. Niki wau kula aturaken sedoyo piyantun gesang niki nggadahi keruwetan piyambak-piyambak, nggadahi cobaan piyambak-piyambak. Gesang niki sawang sinawang. Kadang enten piyantun sing full senyum, jegogas jegogos niki tapi sebenarnya memendam banyak luka nggih wonten nggih ibu-ibu. Leres. Nah, walah masyaallah. Nah, terus teng mriki kadang juga wonten piyantun sing perengat, perengut padahal kalian Allah sudah diberikan nikmat yang banyak, sampun dipun paringi sugih tapi tetap perengat. Berengot enten napa mboten? Enten. Masya Allah piyantune nggih rawuh jilbabe napa? Ijo ireng astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi ya Karim kula dijothaki niki kalih Bu Raihanana. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nerasaken matur pramila dengan ini
adanya hidup piyambak niki namung sawang sinawang, sedaya nggadahi cobaan masing-masing. Saderenge kiyambak nilai hidup orang lain, monggo dandosi riyen hidup kita sendiri. Terus enten sing nuwun sewu teng mriki orang yang modelannya memang mbok menawi prengat-prengut kekadaan nuwun sewu penggalih ataupun lain sebagainya, tapi monggo kita dandosi awake piyambak introspeksi diri sendiri, ngoten nggih Bu nggih. Karena ngaji kiyambak niat ngaji niki untuk dandosi diri sendiri, bukan mencari-cari kesalahan orang lain. Kadang nek enten Pak Yai ngendika ngenten-ngenten, walah berarti bukae enten mboten sing sok ngonten. Enten piyantune nggih rawuh niki. Rawuh masyaallah. Nah monggo kita niati malih ngaji niki sebelum mengoreksi orang lain, ngoreksi riyen awake piyambak sakderenge kemutan. Oh, kae kesok ngono kae. Nah, iki harus sadar diri lebih dahulu. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi kegiatan zahiran wa batinan, kagem senantiasa dandosi manah, dandosi awak supados benjang sareng-sareng mugi-mugi waget nggayuh suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Karena hidup di dunia ini namung sementara nggih Bu, namung sementara. Tujuan kita kiyambak niki musafir ibu-ibu. Kita hidup di dunia niki ibaratnya musafir, hanya seorang yang berjalan kemawon, lewat kemawon. Kiyambak benjang harus memilih. Kiyambak adalah musafir. Besok kita niki tempat tujuannya kalau tidak surga ya neraka. Maka dari itu monggo kita perjuangkan suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Tenggene donyane Gusti Allah sing melelahkan niki. Capek napa mboten ibu-ibu? Capek nggih ibu-ibu menghadapi dunia yang masya Allah luar biasa niki, kadang capek barang leres napa leres? Nggih, di dunia sing melelahkan, di dunia ingkang capek niki monggo sareng-sareng kita gunakan capek yang bermanfaat. Kita damel capeke kiyambak, lelai kiyambak, kesele kiyambak niki kesel ingkang nuwuhaken kemanfaatan. Karena enten kesel niki namung kesel tok tapi mboten angsal ganjaran enten. Tapi monggo kiyambak gunakan kesele kiyambak kagem tindak muslimatan, kagem tindak fatayatan, tindak pengaosan, tindak kerja dipun niati ngibadah, dipun niati madosaken sangu kagem larene ingkang tolabul ilmi niki insyaallah capek yang bisa nuwuhaken kemanfaatan wonten alam kelanggengan. Dados capeknya tidak hanya di dunia tapi benjang ganjarane waget kita raosaken wonten alam kelanggengan. Allahumma amin. Niki di dunia yang melelahkan monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya gunakan capek kita lillahi ta'ala. Karena estu sedaya kiyambak sudah meyakini gesangi kiyambak niki namung lillahi rabbil alamin, kagem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun malih napa sampun malih saestu masyaallah niki sampun sama asaran napa dereng? Pun wingi, ya Allah pun wingi dereng nggih Bu nggih. Nah niki nggih kula sakadhik malih saderengipun dipun terasaken monggo dipun sholawati rumiyin ngaten nggih Bu nggih. Kula teh semangate kekasih kita dambaan kita Nabi tauladan kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi' asyani wadda raji atfatayaji ratal alami ya uhai lal judi wal
karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, malih napa nih Bu? Sholawat nggih, kula terasaken sekedhik malih. Sholawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Kami semua selalu rindu, datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku, bersama engkau damai hatiku. Ya Rasulullah, salamun ngaling ya Rafi ngasa niwatarajin ngafatayati rotal ngalamin ya uhelal tiwal karamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Raose ayem nggih menawi kemutan Kanjeng Nabi. Nek kemutan utang apa kabar Ibu-ibu? Masya Allah. Tapi mboten wonten ingkang kagungan utang nggih niki nggih. Oh kathah. Masya Allah nggih. Mugi-mugi kondur saking mriki waget ngelunasi utangipun. Amin ya rabbal alamin. Niki nuwun sewu kula nyelok atur infak panjenengan sedaya, amal panjenengan sedaya wonten siang menika pikantuk niki 11 juta nggih Bu Nurma. 10 juta, nah, enten nol ya. 10 juta kunting gantikanipun. 1.076.500. Alhamdulillah, masya Allah, insya Allah niki selapan niki 1.076.000, selapan ngajeng 10 juta. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi saestu napa ingkang sampun panjenengan sedekahaken, karena sedekah niki tidak akan mengurangi harta kita nggih Ibu. Menawi secara matematika dunia memang ketinggal. Wau sangu selangkung ewu pun dipun sedekahaken gangsal ewu berartos kantun kalih doso ewu niki nek matematika dunia. Tapi nek matematika nek Gusti Allah ki ambek sangu 25.000 dipun sedekahaken gangsal ewu benjang niki dados celengan kita panjenengan sedaya. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi bal yazdad bakal diimbeti kalian Allah. Dados sing wau gangsal ewu insyaallah mangke ataupun benjang dados 50.000 500.000. Allahumma amin. Nah niki monggo sareng-sareng kita ikhlasaken tasih kemutan mboten wau sedekah pinten Bu? Mboten pun mboten diemot-emot nggih. Nggih, alhamdulillah saking ikhlasipun panjenengan sedaya. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur mumpung niki tasih bikaan selapanan, kita panjenengan sami kembalikan semangat kita memperjuangkan Nahdlatul Ulama. Napa malih kiambak niki seorang ibu, seorang wanita yang akan menjadi pendidik putra wayah kita panjenengan sedaya. Fa kaifa nadzunnu bil abna'i khairan idza nasya'u bihidnil jahilat. Bagaimana kiambak bisa mengharapkan anak-anak kita menjadi anak yang baik nek kok kiambak boten dados piyantun ingkang sae, nek kok kiambak boten kersa tolabul ilmi. Maka dari itu monggo sareng-sareng kiambak semangati malih sing biasane tindake selapanan namung pas dusune kegiliran mawon enten napa mboten Bu?
Kathah piyantune nggih rawuh niki Bu. Masya Allah lah niki mugi-mugi tidak hanya pas wayah kegiliran tapi antuke tindak selapan setiap selapanan, setiap pengaosan dipun paringi kesempatan nindai karena niki adalah organisasi ingkang sae ting pundi sanad ke-NU-ane Mbah Hasyim Asy'ari niki saestu musalsal ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nah, panutan kita panjenengan sedoyo, inspirasi gesang kita panjenengan sedoyo adalah Kanjeng Nabi. Maka dari itu insya Allah Nahdlatul Ulama niki ahlu sunnah wal jamaah, tidak ahli susah wal jamaah nggih Bu nggih. Dados menjadikan kiambak sing waune susah-susah menjadi kathah nglampahi perkawis sunnah. Allahumma amin. Mugi-mugi kiambak dipun paringi gesang ingkang bahagia, gesang ingkang teng mriki waget mensyukuri nikmat-nikmate Allah dengan cara ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, niki nek kula teras-terasaken kuatos gedangon karena sampun dangu kula matur teng mriki sampun kedangon nggih Bu nggih. Dereng. Lah tapi pun wonten ingkang kados pisang keluthuk ketutupan kupluk, gayane mantuk-mantuk jebule. Nah, pun ngantuk nggih ibu-ibu. Dereng malih Masya Allah nggih. Ngenten mawon nginjang nek kirang ngundang malih sinten sing ngendika ngundang meneh. Ngicik nek kirang sirlek mawon kula sowani ngaten nggih Bu. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken, saestu tentunipun anggen nderekaken ibu-ibu sedaya wonten siang menika. Niki ampun bibarien saderenge doa Bu. Nek krusek-krusek madai berkat monggo nggih. Tapi ampun kondur saderenge doa karena inti acara saking awal dumugi akhir niki wonten tenggene doanipun. Saestu saking kula cekapaken semanten ngaturaken sedaya lepatan yon agunging pangapunten mbok menawi anggen kawula matur kirang cekap kalih napa ingkang ibu-ibu kersakaken dohir batos haliyah makoliyah nyuwun agunging pangapunten mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi yuswa ingkang panjang ingkang barokah fi taatillah keluargi sakinah mawaddah warahmah dzurriyyah sholih sholihah pinaringan rizki halal barokah waget sowan Mekah Madinah sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah amin amin ya rabbal alamin. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Niki doa samangke kita panjenengan sedaya nyuwun barokah saking punyai saestu keranten kula tasih alit tasih kekathan dosa tasih remen dolan niki Bu nek lare alit. Nah niki oh sami masyaallah. Nah saestu saking kula cekapaken semanten menika doa kita panjenengan sedaya suwunaken barokah saking beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Sus dumateng beliau. Mboten Bu Nyai saestu mboten. Nah mboten Bu Nyai. Waduh, malah Masya Allah. Onje, Masya Allah. Enggih, ya Allah. Amin. Nah niki kok dawuh dados kula nek mboten derek mboten sekeca nggih Bu nggih. Mugi-mugi hajat kita panjenengan sedaya dipun ijabah, sedaya keruwetan gesangi kiambak dipun udari kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawassalafus sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujib sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujib sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujib sa'ilin. Amin istajib tungana
المسلمين والمسلمات بجاه الأحياء سيد منهم والأموات اللهم يا الله المرسلين لا تدع لنا آمين في يا مجلسنا رب هذا ذنبا إلا غفرته ولا العالمين هما إلا آمين فرجته يا ولا دينا إلا مجيب قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا السائلين والآخرة إلا آمين قضيتها يا استجب الله يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة سيد حسنة وقنا عذاب النار سبحان المرسلين ربك رب العزة عما آمين يا يصفون رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين العالمين آمين وصلى يا الله على سيدنا مجيب محمد النبي الأمي وعلى آله السائلين وصحبه آمين وبارك استجب وسلم دعانا بجاه سيد المرسلين بالقبول ولإجابة المسؤول الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten kula cekapaken semanten wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.